Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kebarengan ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundhutan ingkang mawi ira-iraan Banjaran Ronggolawe Sri Huning Mustika Tuban. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adi Mas Eko Pranoto. Pangebrak katindakaken Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakaken Adi Mas Suyono sakonco. Teknis saha dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biantu Adi Mas Didi. Pranoto lampu utawi lighting katindakaken Adi Mas Budiyono Batak. Pangrenggo busana katindakaken Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung ing Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi panglik ing Swarawati utawi pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto Gendhing katindakaken Adi Mas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara. Ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adi Mas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari. Dipun tindakaken Adi Mas Ari Sempro. Raka Mas Edi Watono serta Adi Mas Udin Galdowo. Pagelaran sandiwara Kethoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gendong Kawa. Iwontene para paraga ingkang badhe maregani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Lamongan. Adipati Indro Katong. Kaparagani Raka Mas Judek Prakoso.
Senopati Gunjang katindakaken Adimas Abi Rojali. Wijang katindakaken Adimas Beguk Wiyanto. Iwondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Atekan salah sikipun gambaraken wonten ing Kadipaten Bojonegoro. Hadipati Prabaningrat katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Patih Reksa Praja katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Iwondene Putri Kumalaratna katindakaken Mas Diah Maharani. Salah singipun gambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Hadipati Ronggolawe kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Mertorogo katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wongsopati kaparagani Adimas Abdul Sutopo. Buntaran katindakaken Adimas Arifin Sirgar. Wontene Sekati katindakaken Mas Atun Sagita. Adipati Sirolawe kaparagani Roko Mas Andi Prastio. Garwo Prameswari katindakaken Nimas Uut Sutriana. Raden Wiratmoyo kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Raden Saduro katindakaken Adimas Eko Pranoto. Wontene Sri Huning kaparagani Nimas Menik Widyawati. Minak Jinggo katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Dayun Bapak Itul Kiem katindakaken Adimas Kipli Santoso. Rebat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim Sarto, Bapak Mogol, Ban, katindakaken Siciu Arum Somplak, Kabiantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo hanamung aturi sugeng lenggah. Sarta sugeng abriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun.
Aku ngati lorong
Ngepasi dinten anggoro kasih wulan ngajeng menika. Wulan ngarep terus
kaupane punang temanten wirak kaya dalah putra kuku Mulurekna iki disesekake opo uga rampen opo wis padha cukup menan perkawis uga rampen anggon kunjungan kagungan iso ampun patos sedaya sampun cumebak yen pancen kaya ngene sampeyan Okay.
jempono kangge sasran tepaten sampun samekta Kanjeng Adipati. Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Kancamu wis bali mule. Sedulur kula sampun pas kok. Kepareng. Kemule. Temanten kepasti dinten anggoro kasil bulan ngaji. Wilo saking meniko, kulo mboten saged dangu mapan wonten ing Bojonegoro. Dimen mboten dados pengantu antunipun Kanjeng Rama, kulo badhe nyuwun pamit wangsul wonten ing kadipaten. Oh, kaya ngono, sedoro. Sing ati-ati mergo melamar soko ing Thank you.
balimu soko kabupaten Bojonegoro iki ora tumuli bali ning Lamongan malah kaporo malang kadak ana pengarepanku ngirit perangan ning prajurit-prajurit soko Lamongan tenane opo iki yo kene nganti aku ora ing Bali ana ing kabupaten Lamongan isih ana sak wengkon ana ing kabupaten Bojonegoro loro atiku perkara kabeh kuwe kanjaran yang pancen aku sing jalari mesti ono sebab lan musababe. Iya, mergo saka patrap lan tumindak. Dasarmu opo yen to kowe ngucap sing kaya ngono? Kowe pengin ngerti opo sebabe aku loro atine? Kon mung nglamar Kumalareta ana ing Bojonegoro. Iki kang gawe rute atiku. Mula saka kuwi urungke kon mung nglamar Kumalareta. Sedulur Gonjang. Kudune kowe ngerti dhewe. Lan keprungu naliko onong pendopo agung kabupaten Bojonegoro penglamar so kabupaten Tuban yo kadangku sing mengkone bakal didaupe lawan kanggo Kumalareta iki kentenge didaupan wis ditentokke dina anggoro kasih yen to aku murungke perkara iki ora mung pligi keluarga ana ing Tuban mestine wae keluarga ana ing Bojonegoro bakal nandang wiru. Saduro, kue menungso, aku yo menungso. Iya, pancen ora kowe. Duwe ora sewelas. Mergo apa? Ya. Lamun to aku bali ana ing Lamongan ora barengan Kumalareta. Ha, aku bakal kagantung. Lah iki yo, ijo-ijo. Pas luwe becik murungke mengko wanita minangka sisihane kadangmu Wiratmaya. Tak goleke saka kabupaten Lamongan sing luwih ayu. Ha, ha, iki. Jo ayo akap yen pancen kowe wedi nampa pidana saking pangarsamu Adipati Hendro Katon. Aku pengen tinemu lawan pepundenmu. Tak ajak bebarengan menyang ana Kabupaten Tuban. Pilihan siji antarane wanita kamungku. Wanita ana ing Kabupaten Tuban kaitan beda ayune kaya dene kanggo Kumalareta. Yen wis condong lawan atine, pengko aku saguh notok korine minang gambir suruh. Lamar katemu. Pepundenmu, Hendro Katong. Ketemu masa sembahanku, Hendro Katong. Ya. Oh, jodoh kayak karo bakal tiba-tiba itu buat. Hei! Kak, mana kurang? Kalah sidik. Iki Kanjeng Adipati, Hendro Katong. Ya. Iki Kumalareta. Hah? Itu tersenai, lo suka kui. Hmm. Kuen jalo ijo lo bonggon mengamar Kumalareta ijoli. Oleh Kanjeng Adipati. Waton Kumalareta lo lagi. Aku ngerti. Yen to Kadipaten Lamongan kae kadipaten sing gedhe. Hah, panjang punjung. Yo kene gedhe. Bebasan siji wae kawulane ora ana sing nandang cingkrang. Nanging yen bab perkara bondo donya, mbok menawa ora beda kelawan Kadipaten Tuban. Senajan to Kadipaten Tuban kae beda, Kang. Nanging iki mung bab rasa antarane kekadangan nyambung seduluran di Tuban lan Bojonegoro. Mula suwi dulur goncang lan wijak ya. Aku njaluk kanthi banget kelawan kuwi dengan mengkone kuwi lan aku ora tabrak rasa apa meneh mengko nganti adu karosan kurungke apa kang dadi kegayuhan bali menyang Lamongan. Eh Sadoro, pitung kasih kan juga Adipati ya sapa kang dadi palange bakal tak singkirake. Justi yen kuwi sedulan karepku tan bedane ta umpamake kowe banjir bandang kang gedhe aku kang sabuk bakal dadi ribamu. Oh,
Oh,